Ada sesuatu yang mungkin kamu baru tahu setelah menonton video ini. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar. Tumuntun kula tambuh-tambuh sangganing para kawula. Tumuntun samangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karangkadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki Lurah. Subscribe channel ini biar kamu tidak ketinggalan kisah unik lainnya.